ing jagat ring srengenge klawer rebut gedhe keprak ibarat ketek ing jejantung dene gending lawan tembang gambarake surasaning manungsa yaiku bungah kelawan susah dene dalam minangka dadi dudane Gusti kang nyolahake wayang wayang kaminipun ringgit tegese carita miring kalana dipun anggit anggitanipun para pujangga duk ing kono kalebet njeng Sunan Kalijaga wayang uga dadi pralampita wewayangan ngagesang sarta gegambaraning pakarti yaiku pakartine manungsa pakarti Allah miwah pakarti ingkang sae ingkang ana sing kirana ingkang bagus tinulada kinarya kanggo sanguning kulit awit ujaripun para winasih menungso biyen ora ana saiki ana besok bakal bali ora ana Soham Data Pitana ananging wonten negari Pundita menika ingkang kaeka Adidasa Purwa eka wirang sawiji Adiluwih dasa 10 Purwa piwitan senajan kathah titah Jawata kang sosongan ing apasa kesangga ing pertiwi kapiting samudra kathah ingkang samya anggana raras datan kadi kaya gelare negara-negara Ngastina ya negari Gajah Loyo Puru Janggala ya Ngastinapura pantes kinere pambukaning carita negari Ngastina negari kang panjang kunjung pasir bukir gemah ripah loh jinawi Toto sarta tur raharja panjang tegese dawa pocapaning praja punjung dhuwur luhur kawibawaning Nalendra pasir samudra ukir gunung mangewake benawi mangkeraken arga ngananaken pasabinan ngayunaken bandaran ageng loh murah kang sarwa tinandur jinawi kang murah sarwa tinumbas mandhapi para kawula ing karang pradesan ayeng tentrem atine namung pawujaning para satriya pangumbati praja kala mangsa sami angsun bulu bekti raja peni guru bakal guru dadi tiyang glondhong bakal ngarep situtoh ingkang kepareng lenggahi wonten negara Ngastina Nalendra Gung Binanara ingkang hajejelu Sang Prabu Duryudana ya Sang Jaka Pitana angget dari Suta ya Sang Kurumati Duryudana minangka tetungguling para kawula ing negara Ngastina ya tetungguling para Kurawa angget dari Suta nyata-nyata Sang Prabu Duryudana putranipun Dewi Hagendari Jaka Pitana Sang Prabu Duryudana madhep Nalendra wiwitasi Jaka dereng mengku silaing akrama nalika Sang Mana Sang Prabu Duryudana nampi abdi dalam kasih benang hajat kekasih Patih Harya Sengkuni ya Patih Harya Supan patih kang sampun ngladeg yuswa kepeng kempong perut wandane sinambung pungkur Sang Prabu Duryudana nampi swanipun pujangga kraton Ngastina wenang hajejulung Sang Pendhita Durna ya Resi Kumbayana Pendhita Jakaya Pendhita kang gentur tapane manteng semedine luhur bratarane kuciwane Banyuwangen Durna semsem karep ngomblongi dayane angkara mungka